pernah lihat di TV ya gitu. Jadi saking terbelakangnya orang daerah Papua, itu yang pedalaman ya. Saya lihat TV pas itu sama anak saya, sama Hasan tuh. Ya, kayak kemerdekaan gini, sisi-sisi bapak sosialisasi Pancasila itu belum merata. Itu Metro TV atau apa itu punya acara. Itu orang Papua, anak-anak SD ditanya, "Bendera merah putih itu bendera siapa?" "Milik sekolah, Pak." Itu jurnalisnya sampai tertawa-tawa. Jadi di pedalaman ya tentu. Itu bukti bahwa kita kurang. Iya, jadi Hasan kan nggak salah, Pak. Itu kan miliknya sekolahan. Bendera milik milik siapa? Jadi milik sekolahan, Pak. Ya tenang ya, kan jawab itu, Pak. Kasus sih. Makanya sekarang bener tim sosialisasi nopo Pancasila. Mustafa barang itu dilatih, mesti rapal deh. Ayo, nomor 4 apa, Mas? Apa, Mas? Boleh hikmah terus? Berarti wong Indonesia. Gitu. Oh, aku wong alim kiai apal, Mas. Sembrono kan. Nah, nomor 5. Keadilan sosial bagi kita. Keliru. Keadilan sosial. Iki kudu didaftar, kudu di briefing. Warai kok Zi Fauzi iki sapa? Mustafa ya. Keadilan sosial? Ora kudu apal mau ngawur. Bagi seluruh. Dene oleh mau bagi tok ora usah seluruh. Ora adil, ora oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ats-tsalisata asyrata. Wal maqalatu as-sadisa asyrata. Utai makalah kang kaping 16 an Abi Sulaiman Ad-Darani Abdurrahman bin Atiyah radhiyallahu anhu. Wa daron te kang aran daron Koryatun iku siji perkampungan mingkura Dimisko saking pira-pira perdaerahane Damaskus. Mata sanata khamsata asyrata wa mi'atin, kapundhut tahun 215. Kalau bolak-balik matur ya, pokoknya ahada asyara sampai tis'ata asyara mabni napa? Fathah. Mulane tengene Quran inni raaitu ahada asyara kaukab. Wonten malih alaiha tis'ata napa? Asyar. Mestine kan alaiha tis'atu asyarin. Tawi inni raaitu ahada asyaron atau ahada asyarin. Tapi teng Quran napa inni raaitu ahada asyaron. Wa ahada asyaron ngantos tis'ata asyaron mabni napa? Fathah. Misalnya langsung maca rofa ya barno, berarti kreatif. Aja kok terus mbok sangka kono bodho kowe alim. Lah kowe alim ya lagi diterangno kok. Wis biasa wae nang wong kula sing alim orang salah biasa. Jeneng gone manusa iki gone napa? Salah biasa. Mangkel iku salah kok mlete lah iku kula kadang. Jadi biasa mawon. Annahu sak temene Abu Sulaiman Ad-Darani iku kala. Iku dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani fil munajat ing dalam munajat. Munajat bisian ma'allahi ta'ala serta Allah ta'ala. Dados tiyang gadah kathah dados wali mergi pas bebisian mbek Allah bener. Paling enggak dibenarkan Pangeran. Ilahi la in talabtani bi dzambi la utallibannaka bi afwi. Ilahi doberan ingsun la in talabtani lamun nuntut panjenengan ni ing ingsun. Nah jenengan nuntut kula bidzambi lan sebab dosa ingsun. La'at lubannaka yektine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan biafika kelawan nyepurane panjenengan. Jadi kena muni ngono perkara. Niki kalamul majdzubin, maksudnya dawuh tiyang-tiyang sing nembe napa jatah. Nah ora ya mbek napa jatah. Gusti nek jenengan nyoal dosa kula, jenengan tak soal eksistensi engkau duwe sifat nyepuro ta ora. Sifat kula dosa ya permanen, sifatnya jenengan nyepuro nggih permanen. Ada nuntut sepihak. Tapi waduh yo perkara. Tapi nek kula wani. Nek kula niku urip tenang mawon. Sampeyan ya oleh ini seniru-niru ngono wae. Lah ya sampeyan saiki tak bedheki sifat permanene manusa yo dosa salah. Sifat permanene Pangeran niku ngepuro. Dadi ada jenengan nuntut kula perkara dosa, jenengan kula tuntut. Tenan ta ora di sifat gofur. Lah nak tenan ngene wae kok perkara, dosa ngene wae kok. Ono ndonga ngono kuwi ya ono. La in talabtani bi dzambi la atlubannaka napa bi afwi. La in talabtani lamun nuntut panjenengan mutolabai nuntutne ingsun bi dzambi lan dosa ingsun la atlubannaka kene nuntut ingsun ka ing panjenengan bi afwika kelawan sifat nyepurane panjenengan. Mergo li anna maghfirataka krana satemene pangepurane jenengan iku mesti ausa'u luwih jembar luwih luas min dzunubi dibanding pira-pira dosa ingsun. Iku jenenge kalamul majdzubin apa? Kalamul apa? Majdzubin. Jadi begini kalau terangkan ya, masalah kalamul majdzubin itu di fikih ya dibabkan di bab takzir. Ya di fikih dibabkan di bab no, takzir. Takzir itu hukuman. Di tasawuf itu dibabkan di Syathahatus Sufiyah. Terus di kitab-kitab tasawuf seperti di Ihya, di Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Itu ada bab khusus jenis Syathahatus Sufiyah. Terjemahan bebas itu gremenge wong-wong sufi. Gremeng itu yo tak tepak yo jos, nak ora tepak yo sarap. Karek ndelok wong, ndelok apa? Oh, jadi tepak napa? Napa? Tepak-tepakan syathahat. Nggih kadang nggih ketok kelas A, kadang nggih ketok C. Itu kalau di fikih dibabkan jika itu mukhalifun di syariah maka imam boleh mentakzir. Soal dia wali itu urusannya dia dengan pangeran, tapi imam atau wali amri boleh nopo mentakzir. Kalau di kitab-kitab tasawuf kayak Risalah Qusyairiyah, kayak Ihya, kayak beberapa kitab tasawuf itu dianggap normal. Tapi ra oleh jadi statement itu boleh jadi aturan nopo syariat, ya aturan nopo syariat. Mergo yo ngoten niku parah tenan kados niki lah. La in talabtani bi dzambi la atlubannaka bi afwi. Wong iso nuntut pangeran carane nuntut piye. Iku sing paling masyhur ngene iki sinten wis. Kula nate cerita teng mriki sing balane Nabi Musa niku sing Abdul Aswad. Niku luwih parah meneh. Walhasil niku Nabi Musa itu tiyang putih. Terus sakniki Syam niku Palestina lah ya, bangsa wong ngoten-ngoten. Pokoke bangsa wong napa? Wong daerah Syam, Syam itu derek Palestina, Israel, terus Syria niku riyen namine sedanten apa? Syam. Walhasil niku paceklik udan. Paceklik udan terus Nabi Musa niku ndonga istisqa niku ndelalah ra dituruti pangeran. Pangeran yo seni. Sake donga entekno lem donga tetep ora ngana mandi. Mergo di antara umat mono inna fihim namaman. Mergo ana sing tukang adu-adu. Jadi Nabi Musa, gampang toh Gusti, tunjukkan siapa orang itu nanti saya keluarkan dari majelis zikir ini. Jadi pangeran jawab lucu. Sasa aku ngaramno adu-adu, aku ora kondo dening adu-adu. Jadi pangeran yo seni. Sa aku ngaramno adu-adu. Lah nek ngandakno wonge sapa sing adu-adu berarti aku yo adu-adu. Terus diku, aku yo mau kondo wae, dadi repot kan. Dadi napa? Dadi repot. Lah terus sepundi Gusti agak sida udan ya ora sida mesti ana sing adu-adu dikeluarkan. Ora roh. Pangeran kon kondo moh aku ngaramno. Ane kathah tiyang adu-adu ra konangan perkarane iki. Perkarane ya nanti kandhano sing kondo ya. Aduh. Walhasil singkat cerita niku Nabi Musa dikengken aku di kawula wong iku ireng elek kan. Oh ireng, ireng wis. Tapi nak donga iku mati. Walhasil singkat cerita ketemu Nabi Musa. Binurin minallah, terus sing sitok roh yo ngangge nur, sing sitok nggih roh ngangge nur, padahal nate kenalan. Terus cerita-cerita terus kena apa Nabi Musa kok metu aku. Aku dikongkon pangeran kowe kon njaluk udan. Njaluk udan ngene, ya Allah. Napa jenengan kuwatir kentekan stok banyu nganti udan ya ora mbok kekno. Wae wae cangkeme melek ora wali wis. Napa jenengan kuwatir kentekan udan nganti ngirit napa? Napa jenengan kuwatir maksiate wong-wong? Lho maksiate tiyang-tiyang iku ora madharati jenengan. Wong barang ora madharati ora penting jenengan pertimbangno. Artinya maksiatnya manusia itu madarat gak bagi Allah? Tidak kan? Kalau engkau tidak memberi hujan karena maksiat mereka, loh, maksiat mereka itu tidak penting bagi engkau. Engkau tetap Tuhan, tidak terganggu. Barang tidak penting, jangan pertimbang. Ayo nang hujan. Oh, hujan langsung. Jadi wong itu jadi kalam majdzubin apa? Tapi anu toleh, tapi ya mau stres ngono wae. Terus dadi hujan. Wong beda kelas napa? Jadi ngomongane Mas Dudin. Nah, in talabtani bi dzambi la atlubannaka bi afwi. Jika engkau menuntut saya karena dosa saya, engkau juga saya tuntut karena sifat afu jenengan. Maksudnya kalau sifat saya itu sifat permanen, seharusnya sifat engkau afuun ghafur juga harus sifat permanen. Fair dong, sifat saya ditetapkan kok sifat jenengan rasido. Oh, gak fair apa? Jadi lah ya sifat kula salah permanen kok sifat jenengan nyepuro gak sido, iku gak fair, harus podo-podo sido, podo-podo permanen. Kula salah nggih oke, kula salah, tapi sifatnya ghafur jenengan ya terapno. Padahal nek diterapno kan just tenan. Enggak. Oke, gerakan jamaah nuntut Pangeran. Gak situ istighosah. Wala in tolabtani lan nampun nuntut panjenengan ni ingsun bibukhli sebab medit ingsun. Misalnya biman'il wajibi sebab nyegah barang wajib. Misalnya jenengan nyalahno kula mergo ra zakat misal. Au man'is saili utawa sebab kula ngalang-alangi wong sing njaluk mimma sing perkara. Fadula kang luweh apa ma indi ana ing sisi ingsun. La atlubannaka. Yektine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan bisa khoika kelan lomo panjenengan. Ai bi karomika tegese kelan sifat lomo panjenengan. Nah, jenengan nuntut kula nyalahno kula mergo kula medhit. Pancen kula menungso pantese di medhit barang. Artinya kula ora sifat lomo iku wajar kula timo menungso. Tapi nak jenengan batalno sifat lomane jenengan perkara Pangeran kok sifate batal. Baru repot. Wala in adkhaltanin nar. Lan lamun nglebokno panjenengan ni ingsun annara ing neraka. Lamun jenengan nglebokno kula teng neraka, la akhbartu yaktine bakal ngabari ingsun, bakal maklumatno ingsun, ngekeki warta ingsun. Ahlan nari ing ahli neraka. Bi anni kelan sak temene ingsun iku uhibbu iku seneng sapa ingsun kae panjenengan. Jadi maksudnya salah masuk. Salah masuk. Jenengan ada nglebokno kula neraka. Tak umum teng tiyang-tiyang. Kula nu seneng jenengan kok tetep mlebu neraka. Ada yang salah. Ini maksudnya prosedur ini ada yang aduh, repot. Ya itu boleh. Saya punya kitab Masyru' Rawi, itu kitab para habaib. Orang-orang alim habaib itu biasanya pegangannya kitab itu. Bahkan sealim Abdul Haddad itu pegangannya kitab Al Masyru' Rawi. Jadi di antara master kitab yang diikuti Abdul Haddad itu, Habib Abdul Haddad itu kitab Masyru' Rawi. Di antara yang diceritakan itu ada seorang syarifah namanya Aisyah As-Siddiqah. Itu seorang syarifah zuriyahnya Nabi itu ya termasuk kalau ngetikan seperti ini. Oh, dia seneng guyon, rileks, maksudnya zaman di hidup itu terkenal. Isytaharat biddu'abah, du'abah itu ya rileks lah, dia sering guyon, sering gejol-gejolkan. Itu di antara munajatnya bilang gini, "Ya Allah, jika saya masuk neraka, maka kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana di neraka. Dan akan saya katakan, ini loh hukum yang aneh. Masa orang melafalkan la ilaha illallah masih masuk neraka? Neraka itu cek goblok ya, wong kalimat la ilaha illallah kok diobong. Iku wong ora sopan ya, maksudnya wong ora sopan." Jadi, itu ada syiddatil ghirah. Mereka sangat-sangat mencintai Allah, sangat mencintai kalimat thayyibah. Mereka tidak bisa membayangkan kalau kalimat thayyibah itu bisa diinjak-injak oleh api neraka. Mulane Nur Malik yang mlebu neraka itu aneh. Awas kena mlebu neraka. Wong aneh berarti kena mlebu neraka. Saya punya analogi begini, ini rumah tenan. Tapi sampean jangan menganggap omongan saya hukum, bisa saja ini pas jadab. Kowe nek gak ngono ya heboh, napa? Misalnya sama tak bedai, ini mushaf ya, mushaf itu Quran itu, cara bahasa Indonesia Quran, ya. Cara bahasa bener itu sebenarnya mushaf. Ini mushaf diinjek Ki Fuad, murtad apa enggak? Enggak, jawab saja, murtad kan? Atau dilecehkan. Oh ya Mustafa, jenggotlah, khusyuklah. Misalnya ngelecehkan mushaf, murtad atau murtad. Intinya melecehkan mushaf itu murtad. Murtad itu keluar dari Islam atau keluar dari kebenaran. Urung ana tenan, awas kena salah paham. Neraka kena salah paham. Dan itu disepakati ulama, orang yang menginjak mushaf atau meludahi atau ngeriai mushaf, semua yang bentuknya istighfaf, melecehkan mushaf adalah murtad. Paham ya? Sekarang malaikat ya kena aturan itu. Dengerin ya, malaikat juga kena aturan itu. Kenapa para ahli Quran, hamalatul Quran itu banyak yang meyakini dijamin gak masuk neraka? Ini bukan urusan kowe sentimen Ki Fuad, sentimen saya, sentimen siapa, Mas Abu. Ndak seperti itu. Kowe iso bayangno malaikat wani nyaduk mushaf. Ndak, bayangkan saja, kowe iso gak, kowe waras lho, tekem waras. Kowe iso gak bayangno malaikat sing terhormat iku terus ora roh aturan nganti nyaduki mushaf? Padahal mushaf ada di dada si hamalatul Quran atau hafid. Gak kowe iso bayangno to, Mas? Mboten saged. Malaikat harus punya etika dong, harus punya konstitusi. Di antara aturannya ora oleh nyaduki wong hafal Quran. Piye dadane ono murtad ya. Nah, sebab itu kamu jangan kaget misalnya Nabi cerita orang yang hafal surat Tabarok, Mungkar Nakir itu masyhur, sama nanti cari di kitab Ibnu Katsir. Ada orang hafal surat Tabarok tapi budik. Mbok budik biar ora. Mau bedik dhisik wis saiki ku nemen saiki masalah ngono aku padakno. Berhubung cerita dhisik bedik terus padakno kabeh bedik saiki, wong dhisik bedik bodoni wong 10.000 wis bedik. Saiki 800 miliar ora bedik. Dadi bedik dhisik wis saiki ku. Gitu. Wong dhisik iku ning perapatan ndok wong wedok iku wis bedik. Saiki kelas clubbing kuwi cek biasa. Dadi ukuran bedik iku padakno. Walhasil malaikat Mungkar Nakir sesuai prosedur, orangnya tapi diantemi. Jotosi. Terkenalnya dia di bodoh, jadi wong nak diduduk wajur kok. Sawalang-walang. Ora usah takok godone tuku ning ndi, duwe kok tuku barang, wis duwe kok tuku barang. Nah, terus ketika mau dipukul itu keluarlah seorang yang bagus, ganteng. "Kamu tahu saya siapa?" Ada jelmaan itu. "Saya tahu kamu adalah kalamullah." "Ya sudah, kalau saya kalamullah, kenapa kamu berani memukul saya?" Dari Mungkar Nakir, "Saya tidak mukul kamu, mukul orang ini. Orang ini adalah fasik. Aturan saya kalau sama orang fasik harus mukul." Jadi surat Tabar tadi. "Tapi saya ada di dadanya, kalau mukul dia kena saya. Berarti kayak gak ngergani kalamullah." Bingung malaikat Mungkar. "Yo ora, aku yo ora wani ambek ambek wonge. Lah, tapi aku nang kono." Wes pokoke bantah-bantahan, terus dari surat Tabar. Wis ngene. Kowe ora ngarah iso keputusan, ayo lapor Pangeran. Yo lapor Pangeran. Bareng lapor Pangeran, maka Nakir kondo, ini ada problem mesti. Cerita, ini ada problem. Ini kan di luar dugaan, ini ada sedikit problem. Orang ini tak seksa gak mau, yang melindungi surat Tabarok. Di situ hanya satu surat, surat Tabarok. Mau cari riwayat Kulhu saya sebetulnya kata. Tapi riwayatnya kabeh Tabarok kok kon genting. Sebenarnya kalau nuruti selera saya, ini riwayat itu Kulhu saja supaya lebih mudah apa? Dihafal. Tapi mau sok sanad kok dirubah-rubah. Tabarok Mustafa rada mikir. Jenenge mati setor aku, Mas, yo. Jadi misalnya mati Senin, Ahade setor. Muga nek setore kesuwen lali neh. Yo, nek mati Senin setore apa? Ahad, kok saiki mbok sok ben lali, mantokno anak semua lali deh. Wis. Wis bantah-bantah, matur Pangeran. "Ya Allah, jika saya sebagai kalamuka tidak bisa mensafati orang ini, orang yang menghafal saya, bahkan dia tidak tidur karena saya, punya kesibukan tetap ngaji saya, sampai dia tidak lupa sampai sekarang. Hapuskan saya, امح عني من كتابك. Aku atuk ora sebagai kitabuka ya Allah. Kemen, aku ora usah dadi surat Tabarak. Wis dadi makhluk biasa, ora usah dadi kalamuka. Timbang dadi kalamuka ya ora keren, ra iso nyafaati ya apa? Tiang iki." Terus Allah ngendikan, "Wis, wong iku wekmu." Terus disafaati حتى دخل. Sehingga disebut, oh ya itu على الصراط نورا terus إلى الجنة napa رفيقا ومن النار سترا وحجابا. Quran itu من النار سترا وحجابا. Logikanya seperti itu. Sehingga normalnya orang yang hafal Quran, yang punya kalimat thayyibah, yang hafal beberapa kali, normalnya itu nggak masuk neraka. Neraka ini akan menjadi makhluk yang aneh jika dia berani menyiksa orang yang di hatinya ada kalimat thayyibah atau ada Qurannya. Makanya Kanjeng Nabi ya sering ngendikan neraka mletene ngono lah itu jengke ora usah wedi وإن النار لم تأكل أثر السجود. Nabi itu berkali-kali ngendikan ketika cerita orang-orang mukmin yang masuk neraka, Nabi masih ngendikan وإن النار لم تأكل أثر السجود, tapi neraka ora wani mangan أثر. Nah, kemudian أثر السجود itu kata sebagian ulama bathuk, mergo rata-rata bathuk itu ngecap macam-macam lah, mergo kakean sujud. Dari Imam Nawawi yang ngarang kitab Majmu' itu tidak benar pendapat itu. Orang sujud itu melibatkan tujuh anggota, yaitu dua tangan, dua ركبتين, dua قدمين. Harusnya jangan hanya bathuk, tapi ya bathuk, يدين, ركبتين, قدمين, anggota tujuh. Lah anggota tujuh wae iso ngadeg mergo anggota yang lain. Kudune yo kabeh. Pokoke walhasil iku gak sida. Walhasil iku gak sida. Wah, cocok bah aku maksudnya. Cocok. Sebab itu, ini cerita Kalamul Majdzubin ya. Ini entah jadi syariat entah enggak, terserah jenengan. Ini cerita Kalamul Majdzubin. Makanya Burda itu dikarang orang hebat ya. Tapi sehebat-hebatnya orang ya itu tadi karena dia isyq sama Allah bronto. Kadang ya jadi masyhur itu ngendikannya yang ngarang Burda itu. Sebut ini bu, ketika muji ayatul Rahman itu. Ketika dia meredaksikan Quran itu ayatul Rahman. Ayat-ayatnya Allah yang Maha Rahman. Nggih. Kula waca nggih. In tatluha khifatan min harri nari ladza atfa'ta harra ladza min wiridiha siyami. In tatlu lamun maca sira ha ing ayatir Rahman, maknane Quran. Dia memang beliau pakai domir muannas karena beliau meredaksikan Quran itu ayatul Rahman. Ayatul Rahmani kok tidak tahu. Pokoknya dia meredaksikan Quran tuh ayatul Rahman karena sebagian istilahnya Quran itu ayat ya, atas tenggene juz pinten 21 nggih sing bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. In tatlu lamun maca sira ha ing ayatir Rahman, maknane Quran. Khifatan krana wedi min harri nari ladza, sangka panase neraka ladza. In tatluha khifatan min harri nari ladza mesti atfa'ta, mesti mateni sira. Ora kok mungkin mateni, atfa'ta, mongko mateni sira harra ladza ing panase neraka ladza. Kowe nek wedi neraka gampang, wacana Quran mati. Wah, itu logikanya seperti itu. Kalau kita kita haram nginjak mushaf, kita kita ini menjadi murtad karena melecehkan mushaf. Harusnya malaikat juga kena hukum dong kalau melecehkan orang-orang hamalatul Quran atau orang-orang yang bawa kalimat thayyibah. Kalau kita kena aturan hormat hafid, kenapa malaikat gak kena aturan hafid? Kok enak jadi malaikat bebas aturan? Bodoh-bodoh makhluk ada ini kebal hukum. Harusnya. Tapi terus ulama-ulama kata syurrahul hadis, para pensyarah, masalahnya Allah ngasep nyiksa kowe, tapi mati lali. Pas dites, kowe apal tenan, apal jae. Bolet. Ning dunya semaan lancar, bareng yang akhirat. Bolet. Iku problemnya Pangeran aku kurang pasal, tapi nyiksa wong apal Quran gampang wae. Dites bolet. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa mandek. Apa? Wa huwa ala kulli syai'in khabir. Oh, neraka ganti. Qadir kok ganti khabir. Tahu. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Apa terus? Oh. Lalu setor karepe guru kadang mluntir meneng ngarepe Pangeran. Malah meriang, malah apa? Nah, semulane Pangeran tak kurang coro, makanya kayak dongo sebuah Quran gak lali, ya. Mergo nak lali ku perkara. Asal gak lali aja ku aman. Tapi sing jamin rak lali ku sapa? Wattini diakhiri wal asri. Lagi falahum ajrun ghairu mamnun wis illal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawasau. Yang maca Yasin sing ingkar salat salat itu khomitun guri lah ya khomitun. Ban kok kembali lagi. Nek maca Quran iku wong Papua maca Pancasila. Satu Pancasila. Dua ketuhanan yang Maha Esa. Bareng enam. Kenapa Pancasila jadi enam? Itu kisah nyata. Meskipun oknum tapi orang akhirnya diwaris. Pancasila dosa nomor. Pancasila satu, dua, oke, nomor mulai. Saya itu pernah diceritain orang yang dulu era Pak Harto itu sering apa itu sosialisasi apa P4 itu. Ya, itu orang Papua itu ditanya apa hubungannya Pancasila dengan UUD 45? Baik-baik saja Pak. Dikira nggak iso nerangno. Loh, saya pernah lihat di TV ya gitu. Jadi saking terbelakangnya orang daerah Papua itu yang pedalaman. Ya. Saya lihat TV pas itu sama anak saya sama Hasan tuh. Ya kayak kemerdekaan gini, sisi-sisi bapak sosialisasi Pancasila itu belum merata. Itu Metro TV atau apa itu punya acara. Itu orang Papua anak-anak SD ditanya, bendera merah putih itu bendera siapa? Milik sekolah Pak. Itu jurnalisnya sampai tertawa-tawa. Jadi di pedalaman ya tentu. Itu bukti bahwa kita kurang. Iya, dari Hasan kan nggak salah Pak, itu kan miliknya sekolahan. Bendera milik siapa? Jadi milik. Di sekolahan, Pak. Ya tenang ya, anak jawab itu, Pak. Kasus sih. Makanya sekarang bener tim sosialisasi nopo Pancasila. Mustafa barang kudu dilatih, mesti rapal deh. Ayo nomor 4 apa, Mas? Apa, Mas? Oleh hikmah terus? Nanti wong Indonesia. Wah, aku wong alim kiai apal, Mas. Sembrono kan. Nah, nomor 5. Keadilan sosial bagi kita. Keliru. Keadilan sosial. Iki kudu didaftar, kudu di briefing. Warai kok Zi Fauzi iki, sapa? Mustafa ya. Keadilan sosial? Ora kudu apal mau ngawur. Bagi seluruh. Dene oleh mau bagi tok ora usah seluruh. Ora adil ora oleh. Paham ya, terus napa kalamul majdzubin. Ya napa kalamul majdzubin itu tidak bisa jadi syariat, sehingga di fikih dibabkan ada bab taksir. Makanya kayak cerita Nabi Musa tadi sama Barah tadi, Barah itu Abdun Aswad, itu Nabi Musa itu mau jotos. Bagaimanapun secara syariat kalimat itu salah. Makanya di bab fikih dibabkan ya, bagi imam itu boleh mentakzir meskipun wali kalau dia ngomong kalimat yang nggak terkendali. Tapi takzir itu bukan sampai dihukum, nah itu tadi diingatkan kalau itu masalah. Tapi kalau ada orang isek, misalnya saya sedang seneng Quran, gak bayang nono malaikat kok wani Quran, gak bayang nono mungkar nakir kok wani Quran. Ini bukan karena kita melecehkan mungkar nakir, kita husnudzon bahwa mungkar nakir pun punya etika, punya aturan, di mana dia tidak boleh nginjek-nginjek orang mukmin sing yuhibbu wa rasulah. Bagaimana mungkin sekarang begini saja. Mustafa itu misalnya nyuwun sewu copet. Bareng apa tak jotosi terus dia mau Quran mlebu masjid. Karena hurmatin masjid, boleh nggak jotosi copet di masjid? Boleh nggak jotosi copet pas dia mau Quran atau pas sholat? Nggak, jawab saja satu-satu. Nggak boleh kan? Dia ini sedang sholat, kita tunggu sampai sholatnya selesai. Dia pas baca Quran, kita tunggu sampai baca Quran selesai. Kamu harus yakin kalau malaikat pun kena aturan itu. Bagaimana mungkin kemudian orang hafal Quran tuh baca Quran terus-menerus karena dia ingat, asal nggak lupa. Terus bisa nggak kamu bayangkan mungkar nakir, kemudian dia tidak punya etika sama orang-orang yang bawa Quran, bawa kalimat thayyibah, bawa semua perangkat kebenaran. Mulane jare Aisyah Siddiqah tadi, bagaimana mungkin saya, makanya dongane ngono, ya Allah jika saya masuk neraka, kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana. Terus saya akan katakan hada jazaa'u man qala la ilaha illallah, iki lho walese wong maca la ilaha illallah ternyata tetep mlebu neraka piye jajal. Lah kenapa wani jajal, Gus? Tapi problemnya nek bakat mlebu neraka delalah ra iso maca ngono. Piye gitu. Ya kok ceritane wong-wong fasik yang sampai tobat. Ya meskipun cerita guyon tapi tenan. Ayo nyebut sampai mati malam nyebut. Kan muni nyebut mana kon muni Allah Allah malah nirokno. Ayo makanya kita selalu berdoa. Makanya kula suwun. Uripku sing yakin mbek hukmu wa. Wis rasa iku sampingkan. Kowe kudu yakin. Nah hukmu wa rasuli iku gak mungkin wong iman mlebu neraka. Problem kita adalah iman kita ini abadi ndak ila yaumil kiamat. Sebenarnya kalau iman nggak mungkin, iman dan neraka itu tadodi, iman itu ada tempatnya. Yang jelas nggak neraka. Kita harus yakin, ya, nul yakin. Problem kita adalah bisa nggak kita jaga iman. Makanya dulu hanya wali-wali dulu, yang penting nggak iman itu dijaga. Makanya yusabbitu walladina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Problem kita adalah iman kita ditasbit nggak, ditetapkan nggak sama Allah. Asal ditetapkan harusnya kita ini aman, apa? Asal ditetapkan loh, maksudnya wujud sampai ketemu Allah. Masalahnya kita tidak pernah yakin apa iman kita ini masih mobil duit kadang kalah. Kue rata kei duit sak miliar, tapi urip sesuk tawakal be Allah. Ambek tak kei sak miliar, tapi kowe kudu yakin nek duit iki penting. Sing milih sak miliar yo akeh kira-kira. Atau rata tawakal lah, sing penting duwe duit. Misale ana wong lho Mas ngomongi kowe, Mas kowe sesuk kowe tak kei sak miliar, tapi kowe ora usah tawakal ning Allah tentang rezeki. Ambek ra tak kei sak miliar, tapi kowe tawakal. Pikir-pikir. Aku tawakal boleh cilik, nyatane kok ngene-ngene wae. Iki dhuwit 1 miliar real. Wis milih dhuwit wae. Kafir. Bagaimana mungkin duit 1 miliar makhluk mbok arani real? Allah sing gawe langit bumi gak mbok anggap real. Mau Allah gawe langit bumi gawe kowe ora mbok anggap real, sing duit 1 miliar gaweane manusa mau dicetak Peruri mbok anggap real mongko. Masalahnya kowe sebenarnya ning akhirat kita ini punya sekian kalimat yang jangan-jangan itu menjadi kafir kita sebelum kita ketemu Allah Subhanahu wa taala. Mulane ngaji Islam Taufik kok rosok niku. Islam Taufik kan kelebihannya dia mencontohkan sekian kalimat sing sawangane sepele, tapi bisa saja orang karena kalimat itu menjadi kafir atau mumur. Itu kan repot tenan. Maksudnya kita berhari-hari seperti itu. Sedungo tok ora ono gunane. Muga-muga Pangeran maklumi mergo stres ke mau mulane. Kadang-kadang kita diceluk stres kudune bangga, ada kelebihannya, kita tidak salah saat salah. Paham ya? Piye-piye Majnun ora kena hukum. Jadi kan ada stres wong kudune kadang seneng. Alhamdulillah agak ketatrapan hukum. Karena kalau kita ketatrapan hukum, kita sering ada kalimat yang mungkin indallah itu masalah. Tapi nak stres kan gak. Enak di stres gue. Soalnya latihan ngaji, guys. Soalnya ngenten iki jenenge kalamul majdzubin eling ini. Ana sing islano Syatohatus Sufyan apa? Syatohatus Sufyan. Terus yang masyhur lagi itu Abdul Qasim Al Junaidi itu nak wiridan ngeten. Kula cek eling. Nak nyifati Allah dan itu menjadi sebabnya dia jadi wali besar. Rumah samu wiridane terus mesti astagfirullah mboten. Wali-wali ini punya kalimat yang lewat kalimat itu menunjukkan betapa mahabbahnya sama Allah itu luar biasa. Abu Yazid Al Bustami yang terkenal itu sampai banyak orang namanya Bustom Al Bustami itu kalau wiridan ngeten. Ya Allah, hadza farahi bika ma'al khaufi minka, fa kaifa farahi bika ma'al amni minka. Jadi dia ahli Quran, beliau ahli tafsir, ahli tauhid. Ya Allah, kula nu nggih wedi neraka, nggih wedi siksane jenengan, tapi teng donya ya jek seneng. Wae mangan ya mangan. Nyatane kowe menamuni wedi neraka ya ngentekno sate klathak, rondo ya roh, SMS ya roh, merek HP ya roh, ana warung baru. Roh munamuni wedi neraka, tapi semua nikmatan dunia kita kan tetap nggak mau ada yang terlewatkan. Ijek kadang wisata bareng. Mbek bojone padha mlarate ijek moro Bringharjo. Padahal nak didolakno ora tambah marem, tambah dadi. Tapi tetep ae. Iku jare Abu Yazid Al-Bustami. Meskipun saya takut jenengan, tetep teng donya niku seneng. Hadza farahi bika ma'al khaufi minka. Ketika saya takut jenengan, takut siksa, takut neraka, ternyata di dunia saya tetap bisa seneng. Fa farahi bika ma'al amni minka. Koyok nopo senenge kula jengben ketika engkau jamin bahwa saya sudah tidak ada ketakutan lagi, yaitu maksudnya mun jadi ahli nopo. Koyok Mustafa kan gak jelas ahli swarga dan neraka. Nyatane ning donya ya seneng. Kula nggih seneng, sampean kabeh ya seneng. Guya-guyu gojlokan nak guyu biyen ra karuan. Padahal ora jelas ahli swarga. Utang akeh ra jelas iso nyaur ya guya. Tenang napa? Lha iku nek Abu Yazid dadi sebab wali, ya Allah, cek rahmane jenengan. Dalam ketakutan saja saya dapat nikmat, apalagi nanti. Nah, itu yang munajat. Lah kalimat-kalimat ini yang menjadikan wali itu tambah jadi wali. Makanya di hikam, kitab hikam yang terkenal itu ada kalimat ini. Kalau apa? Al ibaratu qutun li'ailatil mustami'in. Kalau balen malih. Al ibarat qutun li'ailatil mustami'in. Redaksi atau ibarat itu menjadi suplemen, menjadi makanan bagi mereka yang mau menuju jalan ke Allah Subhanahu wa taala. Karena lewat ibarat yang dikatakan para wali ini kita akan mencintai Allah lagi. Taruh saja misalnya gini, kitab hikam misalnya. Lewat sanad sampai Rasulullah. Ketika kita misalnya punya dosa besar, sampean rata-rata di dosa gede. Meskipun mungkin ra langsung zina, langsung mati, tapi akumulasinya kan gede wae. Akumulasi mulai cilik nganti tuwek ra mari-mari kan. Sampean saiki misalnya dosa nang mulai balig nganti saiki, cara dikumpul wis. Wis sak gunung Semeru, Mas. Lah misalnya watu sak mene. Misalnya delok rondo iku sak gegem. Nak perawan ayu rong gegem, nak bojone wong ku sak-sak Mus, paling larang. Pokoke paling dosa iku bojone wong, mergo wis ya dosa ya duwe bojo, macam-macam lah, paling gede. Luwih lah sak-sak. Sak kontainer pokoke malah. Mergo wal muhsanatu minan nisa, pokoke bojone wong paling jare Nabi zina bojone wong dosane iku luwih dhuwur timbang zina wong sak kampung. Mulane dosa paling gede itu Nabi zi an tuzaniya khalilata jari. Apa meneh bojone tangga luwih dhuwur meneh. Dari paling dhuwur maksud bojone tangga, bojone wong, mbah nak bojone setan ora aja takon. Kulo nu salah dadi wong alim tau kalah digedhek kanca. Gus, dosa apa sing digedhingi Allah, digedhingi setan? Mestine yang dosa kan setan seneng. Eh kok gak, dosa apa yang digedhingi Allah, digedhingi setan? Apa nyelingkuhi bojone setan? Allah ya ora seneng. Setan ya ora seneng cangkemmu. Lah iku nak bojone wong mbok yo ayu terus kowe seneng, kepikiran seneng. Iku iso sak tronton. Lah iku nak misale ping mulai balik sampai saiki. Urung nyesale wong mbek bojone, berarti nentang kodok. Ya apa misalnya aku di bojo sekonah, misalnya diceritani tanggamu iku konaa, sing lanang melarat lah tetep setia. Ngelem ning atine ngelem bojone wong, bojomu dhewe nyek nasib di bojo ini. Masalahnya pengiran nyatet ae. Kowe munamuni nasib iki dicatet. Cah elek ora nampa kodok kodarku tulis. Pirang gunung. Ayo. Terus pangeran mari wiridan ora ra duwe dhuwit ya muni astagfirullah ta apa. Kowe malah wiridan aduh aduh nasib nasib. Kowe ora trimo bid'ah Kang, mana ada wiridan kok aduh aduh nasib nasib. Lah wiridan sering aduh aduh ta muni Allah. Aduh aduh lha iya iku semalan rokok tok. Oke, itu dosa kita kata. Tapi oleh ibarat, ibarat itu redaksi. Nabi ngajari kita wis maghfiratuka ausa'u min, bahwa maghfirah jenengan tetep luwih gede tinimbang dosa. Terus nak cara hikam elek meneh redaksine luwih ekstrim. Wa ayyu qimatin lil abdi hatta yakuna lahu dzunubun la tasauha maghfiratu. Kawula iku kimahe pira? Kawula iku regane pira? Kok nganti duwe dosa sing ngalahno sepurane pangeran. Cek sombong nganti dekne duwe nilai sing sebanding mbek maghfirah. Apa selalu dosane wong ora sebanding mbek maghfirah. Akhirnya lewat kalimat ini berapa juta orang yang para pendosa yang tetap ingin tobat karena dijamin oleh ibarat tadi bahwa maghfiratullah lebih jembar. Nah, mulane wonten makalah al ibaratu qutun li ailatil mustami'in, bahwa ibarat ini suplemen bagi mereka yang mau menuju Tuhan. Karena kita bisa tobat tuh lewat ibaratnya para ulama. Ada lagi misalnya Nabi dawuh inna wa yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah jek nampa tobat asal wong kelar-kelar mati. Berapa juta orang yang kita tobatkan? Mulai preman macam-macam. Mergo kita kandhani asal urung mati, tobat dijek ditom. Ini jadi energi yang ila yaumin. Ya. Mantan preman Jakarta wae saiki nek ning TV keculik ulama DKI. Padahal selawase dhisik-dhisik preman. Saiki mlebu ning TV status ulama DKI diwawancarai. Piye iki jajal? Mergo urung isih ditampa ya. Mulane jogeman salah ibarat, kita tidak boleh salah ibarat. Engko nek sekali salah ibarat nanti merusak energi Islam. Mergo ibarat ini yang memandu kita ila yaumil kiamat. Makanya sekali salah ibarat atau salah kalimat itu ya masalah ila yaumil kiamat. Disebut kaburas kalimatan takhruju min afwahihim iyaquluna illa wa kadiba. Kalau kalimat itu salah ya masalah besar. Tapi kalau kalimat itu benar, alam taro kaifa daraba wa masalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibah asluha tsabitu wa faruha sama. Kalimat itu ya sama dengan ibarat redaksi. Kalau kalimat Anda ini benar, tu'ti ukulaha kullahinin biizni rabbiha. Kalimat ini akan memberi makanan pada kamu sampai nanti ila yaumil kiamah. Masih dijamin biizni rabbiha, dengan seizin Tuhan. Makanya kamu jangan pernah punya ilmu yang salah, itu bahaya sekali. Karena ilmu ini memandu kita. Sekali salah ya kamu dipandu ilan nar. Sekali benar dipandu ilan jannah. Makanya kita tidak boleh salah kalimat, salah ibarat. Nah, caranya gimana? Yo ngaji. Wong kula sing kecelok ngalim ngaji yo. Ya ngaji kan lewat, kalau ngaji kan berarti kalimat ini dari Ibnu Hajar Al Asqalani pensarah kitab Bukhari. Imam Bukhari terus di sana do Kanjeng Nabi. Kan jelas asal usul kalimat ini. Nah, nuruti kalimatmu kan asal usulnya ora jelas. Penting ini pilihan gubernur DKI, penting ini. Hidup ini penting, duit ini penting. Darani Allah penting ora tau, namanya duit penting ora. Barbar. Penting dekat pejabat itu, nggo koneksi, nggo relasi. Nah, kalau pejabat urip loro dari malaikat Jibril. Aku sing nyekel tuh ya kualik. Ngelem aku ora tau men ngelem. Jare Mungkar Nakir, awas gak tau ngelem aku tak protes gitu. Makanya sekali-kali ngelem Mungkar Nakir, penting koneksi mbek Mungkar Nakir. Ben sober untuk keringanan. Lho akeh lho, kula duwe ijazah Fatihah ning Mungkar Nakir, Parubin, pokoke malaikat sing nanti kita masalah. Aku duwe ijazah di Fatihah. Apa saudara di suap lho ya, di Fatihah. Di Fatihah terus ben kenal. Engko nak gak kenal kan gak sayang. Jadi sampeyan nak takok, "Kowe sapa?" Oh, sing ngirimi Fatihah jenengan. Oh iya. Piye iki tes formalitas formalitas. Ada ra kenal dihajuti to. Mulane wong kudu kenal pangeran, man arafa nafsahu arafa rabba. Mergo nak kenal tetep beda, jadi kenal. Mulane jare Abdul Hasan Asyadzili, aku sampean ra ngaram neraka. Wong pangeran ngundang aku ya abdi, maksudnya abdi ya kaula. Sapa malaikat sing wani ambek aku ketika Allah manggil aku? Ya abdi, ya kaula. Masa pangeran nyeluk kaula aku, kemudian yang lain merasa berhak pada saya. Harusnya itu kualitas kan ya ya Tuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan. Ayo kembali ke saya, kata Allah, kembali ke saya, ke Tuhan. Kamu hambaku ayo kembali ke sini. Ketika seorang hamba dipanggil Allah, ono gak sing wani ngalang-alangi? Gak ono. Misalnya aku nyeluk Mustafa, mosok Fauzi Mas Abu wani ngalang-alangi. Aku diwali Gus Pak. Wes ana kene sik gak wani. Padha misalnya kita celuk pangeran, Mustafa hari ini, Mungkar Nakir wani nyegah. Heh nek kene sik hisab rong bar. Ora wani kan sekali diceluk pangeran lolos tetep. Mulane kesebenarnya orang-orang masar kudu ganti pangeran celuk. Heh Mustafa, mesti cancel kabeh. Malaikat Mungkar Nakir sing semangat merkes kowe. Oh sawani. Ngawur apa celuk pangeran jebuk ndek. Jadi Mungkar Nakir sampean gertak ngono, Gus. Mas, aku celuk pangeran ngawur. Jadi pastikan kowe sampean diceluk pangeran iku ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah. Wis ora ngrawani Mungkar Nakir. Wong sing nyeluk pangeran kok ampe. Pencelok mencet tapi. Kan gak mungkin kan, celuk pangeran kok sele hisab sik. Ora wani yo. Lan jogeman kowe lali pangeran. Nah, kenapa ada orang masuk neraka? Karena gak tahu diceluk pangeran. Coba Allah sana sadari. Orang-orang kafir itu tidak pernah nyebut pangeran. Akhirnya nasuwoha fanasia. Mereka melupakan Allah, maka saat itu Allah juga melupakan mereka. Mana nyeluk ora gelem Allah. Ada sebagian sebab siksa itu nisyanu wa lali pangeran. Kena apa Gusti kok jenengan nyiksa kula? Mergo ke zaman ning donya lali aku. Kemarin disebut nasuwoha fanasiyahu. Mereka lupa Allah, maka Allah ya lupa. Sekali nama Anda disebut Allah di mahsyar. Misalnya Bahak iku kawulaku. Pemenang nganti disifati Bahak iku seneng aku, selesai. Malaikat tunduk wae. Bagaimana mungkin wong diceluk pangeran terus malaikat wani ganduli? Aman. Problemnya iki ora diceluk. Wah, iki yo perkara. Saenake malaikat kowe mesti saenake. Iki ra terdaftar. Ya brak ya malaikat. Mana jogeman kita kena khitab inna nasinakum. Sing Allah ngendikan nganti napa inna nasinakum. Aku lali kowe aja sampe. Mulane gede-gede dosa iku nisyanu wa. Mulane jabe Abu Hasan Sadzali, Abu Yazid, kabeh ulama sufi sepakat nisyanu wa a'dhamu minadz dzambi. Lali pangeran luwih gede tinimbang dosa. Mergo nek Allah nganti gak nyebut kowe berarti sak langit sak malaikat ora nyebut kowe. Tapi sekali Allah nyebut jeneng mergo kowe eling Allah, sak kabeh ya nyebut. Ini fadkuruni napa? Asbab. Iku faham-faham sufi. Lagi-lagi pentingnya al-ibarat qutun li ailatil mustami'in. Bahwa redaksi yang benar atau panduan ilmu yang benar itu menjadi kut, menjadi panduan bagi mereka yang ingin dekat Allah Subhanahu wa taala. Lan jogeman yang urip salah ibarat iku. Aja napa? Saleh kowe anak sekolah kok ranking ya alhamdulillah cung kowe ranking, nek ora ranking wis biasa wae. Alhamdulillah cung kowe umume wong, nah nganti kowe luar biasa malah sekolah orang idiot-idiot. Ke bahasa Indonesia itu yo kacau. Wong pinter koyo Pak Habibie yo wong muni luar biasa. Lah engko wong berkebutuhan khusus sekolahane jenenge apa? Aku bingung nanti bahasa Indonesia. Dadi wong berkebutuhan khusus. Sekolahnya jenenge. Terus wong pinter kok Mustafa jenenge ya. Luar biasa, emang pusing tira roh.